Thank you.
Mundur deh, mundur sini deh. Coba mundur sini. Ini deh, mundur deh. Mbak Sun, Mbak Karyati, Mbak Susanti, ya Allah, ngakuin ya kan? Larang banyu. Ya Allah. Harson. Harson. Es. Lali anake pokoke. Oke. Gracias.
gedine cahaya nih. Iki lho, iya. Lah iki opo? Iki merek. Iki merek. Gedine iku. Bye.
buatan niku.